Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu mana karo channel Malgini Keluarga Sederhana. Innalillahi wa innalillahi rojiun. Innalillahi wa innalillahi rojiun. Innalillahi wa innalillahi rojiun. Lagi pemirsa, tanggane mae ngarep omah pemirsa. Setelah dipanggil harus sing gawe urip ya pemirsa ning kene. Lah iki mang Pak Tasya kawet bar traweh ngantek iki jam 12 pemirsa. Nek mae teras sore mau wis merono terus wis balik iki genten pae ngantek jam 12 dekne urung mulai pemirsa. Dadi iki mang mae ya wis ngelilir. Tak pikir Pak wis mulai delalah urung. Abene rame pemirsa. Iki Mbah Sami. Muga-muga ditampa amal ibadah ya pemirsa, diaku karo pangeran. Iki dhewean aku pemirsa. Anak-anak Mas Andi ya urung turu. Sing turu Dwi. Rame banget abene pemirsa saka kene. Bulane rada remeng-remeng. Untuk lah iku pemirsa gak ketok ya pemirsa bengi. Omahe pas ngarep omahe mae. Jadi pas ngarep omah. Yo gak kegangan cuma kegangan kalenan iku mau pemirsa. Jadi nanti saiki urung mulai. Yes pemirsa kaya ngene besok bakal dilanjutne ya pemirsa. Soalnya yo edak mungkinan besok mae rencang ono pemirsa. Iki kan diinepno kaya ngono. Lah iki pemirsa wong wis mulai. Kok pas jam 12 ya? Sok ngake jalan ning kono. Heh? Sok ngake. Oke. Pom tang. Lagi teko piye? Apa nek teko? Heh? Lagi teko apa neng? Wong ndek mulai jam 12. Prel sik cegongan. Ndek kowe mulai disiki. Oh, so. Iki pemirsa Dwi yang ngelilir. Lagi ngelilir lho. Ngelilir mangan roti. Nyetel TV aku urung turu. Wis ngelilir. Sapa wae mang? Wong wedok enak. Bate anak tok ya. Iya. Wong akeh. Enak nih. Ndang kok balik turune. Kok gak usah sahur ke jam 12. Ya. Hah? Tak pikir mah apa kuwi ceh, apa ngantek esuk ceh. Beda kok. Lagi nganu pemirsa pas nih. Hitungan iki Mbah Samin gak loro pemirsa wonge mok trimo jere tiba terus lecet tibane sore terus pendak sore gak enak pemirsa. Jadi ya termasuk gak loro ya pemirsa cepet hitungane. Dadi niki terus terang nek sore mak ya kaget dikandani nek Mbah Samin ninggal kaya ngono ya kaya percaya gak percaya kok cepet men soalnya gak loro. Dadak ceritane jare ya wis kaya ngono mau. Wis pemirsa dilanjut sampai besok ya pemirsa. Alhamdulillah mae saurunge Tasya ya pemirsa iki mang arep dhisik. Antek kaboten pemirsaku.
Jadine soalnya mae engko nek gak ngarit dhisik kan jenenge Tasya kan ora ngerti bobole jam piro ya pemirsa. Soalnya stok pakane wedhus mae entek. Dadi ki mang ngarit dhisik. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Apa ki mang ning sirahku di? Ular jaan. Ular apa malang? Dadine ngarit sik pemirsa. Wis alhamdulillah. Meniki engko mae sore wis gak ngarit pemirsa, soalnya alhamdulillah ki mang wis sekalian entuk akeh banget. Jadi ki mae karek adus siap-siap mangkat Tasya. Soalnya iki yo sakjane yo anu pemirsa. Iki jam piro? Jam 8:30 pemirsa. Soalnya dak dadi mae arep leren karo leren pemirsa yo. Saurunge kuwi adus makani wedhus dhisik, mandi, lagi berangkat. Wis kaya ngene pemirsa yo, seperti biasa mae bendinane yo ngene iki. Kaya ngene pemirsa. Iki mae arep makane wedhus sisan. Tak juli pemirsa. Wis pokoke arepe ngawak sing penting wedhuse wareg. Engko nek ngarete nek ngaret ki gak tau nginep pemirsa. Pokoknya nek esuk wis ngarit irone akeh ya sore ora, nek esuk ngarit kangelan entuk saitik ya sore ning ngarit neh kaya ngono. Gimana alhamdulillah wis iki mesisan makani kaya ngene. Wedhuse wis mbak-mbek lho. Sampai tak pemirsa. Kenceng soalnya engko nek gak kenceng iki digendong anu benteyong. Sebelum dino gaweane ngene. Wis. Iki. Ambare diklumpukno. Digone kaya ngono. Sik tak mangkane wedhus, guys. Endi mangkae? Kali ini mangkae urung tak batek kok. Walah mau kaya iki lho pemirsa kewane. Iki sing kena disambel menawa ya pemirsa, jere enak-enak disambel iku lho. Endi mang tampare, Nger? Oh ini dia. Aduh. Soalnya nek gak dirangkep loro iki gendongane angel. Walah. Wes mbah. Angel. Sik pemirsa. Halah. Sepurane nek mau tang-manting. Tak biokno sik. Ki mak yo urung ngeruk kandang wedhus. Soale ki mang langsung mangkat ngarit dhisik. Wis. Sementara iki dikek mangane sik engko digantung. Nek wis mulih meneh. Kok burem ya pemirsa. Nah. Wis. Urung nyapu kandang. Wis iki make arep lanjut. Arep lanjut adus dhisik. Mandi dulu. Walah iki lho tampare Nger, nggih. Ini dimasukkan lagi ke tas. Kiki pusakane wong ngarit ya pemirsa. Iki lho tampar. Alhamdulillah. Di Mas Andi, Mas mangkat loh ya. Mas Andi, nanti lagi bocah. Lawangnya gak ning kali paling pemirsa tak akan ubah-ubah. Ya wes lah. Maaf mangkat. Kasih ya pemirsa yo. Tiwas. Saya tenek ono tak kuncinin lah. Soalnya pitik pemirsa. Pitik padha mlebu. Oke, berangkat dewe pemirsa. Gak duwe urmek godhong juga. Timbangnya kesuwen. Pak, awakmu dicelok nek iso gak semar ndi? Hah? Ning ndi?
lebih lah wangi. Oh gak, kowe ning ndi, Je? Kowe mana ndi tak celuk gak semaur? Hah? Lapo? Duka? Hah? Ritual dalam kompet. Jarene ritual pemirsa. Sepurane. Ya wis nek ono mak mangkat. Pitike lho ya, jole mlebu. Wis kok ngene pemirsa make gak golek tumpangan soalnya angel ning kene bakul mesti wis dikeroyok. Dadi iki cepet-cepetan wis duit padha ae ya pemirsa, duit sama beras wis sing penting niate. Dadi timbange ado-adolan ning warung golek tumpangan. Tak weni duit ae. Oh ya wis Mas ya, mangkatnya lho. Wis bar aku. Iki pemirsa, make wis mulai. Iki biasa nek mulai nyelawat yo langsung tak sampai ning dhuwur terus njusuk pawon. Wis njusuk pawon. Lah iki alhamdulillah anu pemirsa. Tanggane make sing ning bapangan padha nyelawat to, padha ning ngene Mbak Kesi. Jadi iki make arep ning gone Mbak Kesi sekalian soalnya ono Mbak Dewi ono kancane make biyen pas ijek sekolah SD. Dadi padha ngrupuk ning kono alhamdulillah iki engko iso nglayat sih. Oke mulai kemana pawon? Oh, pantesan kok gak enek. Iki padha ning gone Mbak Kesi pemirsa. Dadi make arep berbincang-bincang karo teman lama sekolah SD pemirsa. Delalah iki petuk neh. Nek menawa urung bobol. Alah, halo, non. Kiki pemirsa teman lama dari kecil sampai dua anak loro pemirsa alhamdulillah. Istilah apa nek ngarani silaturahmi walaupun mau terima sak cerit sediluk kaya ngono pemirsa yo. Ada Iki mau alhamdulillah ketemu lagi. Gambare goyang pemirsa yo. Ketemu lagi tasiyah ning gone Mbah Samin pemirsa. Iki alhamdulillah mak wis bali terus mampir. Iki mau mampir ning gone anake wedok Mbah Samin pemirsa. Ya iki yo sakjane temen lama. Lha iki bojone. Iku kancane bojoku pemirsa sakjane, tapi saiki ya wis rondok-rondok ketoke. Soale yo ki mang adoh kan bapangan kene adoh. Rondok-rondok jarang ketemu. Enggak. Aja munggah ya ngono ae bocor. Iki lho bocor, Dik. Jatuh lho. Mau mulai jam berapa, Pak? Longkas ya. Kak mampir weh. Ayo mampir. Tasya kok mampir-mampir. Aku mampir ning Cendilo ya. Mampir ning Cendilo aku. Iya, dewek nah. Lah iki pemirsa jualan es. Iya Mas Ade. Iya, beli es baju beli. Beli es ning ndi? Ada tak burmen loh anakku. Lah tiba, Dik. Nek jatuh. Hah? Jatuh kok. Iki lho, salut aku. Salut, guys, sampai bocil iki lho, guys. Matoha lho, kendel, guys. Oh, enggak takut orang, enggak wedi wong pemirsa. Awas nek jatuh, Dik. Kono lho. Ki anak sapa, Dik? Dik. Dik. Tak tanggap, Dik. Tak tanggap, Dik. Anaknya siapa? Sampean anaknya siapa? Yo garis sinten? Ibuke asmane sinten ibuke? Hah? Ibuke asmane sinten, Dik? Ibuke mek apa jenenge Cah Bagus? Cah Bagus? Hah? Ayo toh ngomong. Hah? Tapi dia. Hah? Ayo guys, ayo tuh. Ya Allah, Wek, gak mau ngomong. Dia yang rusak pakai orang kaya. Kamu tuh sekarang bikin kaya. Pas ning warungmu pas rewel kemarin. Sopo? Anak Mbak Wati. Oh. Tes rekam. Bocah gawe ngene iki yo. Awas ya tuh. Baik langsung
Tik kalau bener nang pandai. Oh, berarti kendel ya Mas yo. Kendel. Belak ngomong. Guys, biar rainya yang cantik ketok ya guys yo. Soalnya kan nek kamera belakang mae sing ayu dhewe ki ra ketok. Guys. Ayo, guys, Den. Siapa jenenge? Aden. Namanya sinten? Namanya siapa? Gambarnya cakep toh. Ambek mae. Ayo. Siapa jenenge? Aden, Bu. Ayo ngomong toh. Gak mau pemirsa. Ya malu. Isin guys, isin. Isin pemirsa bocahe. Awas ya tuh. Ayo nek mampir. Ambil aku. Anu pemirsa jere nek bar tasbih ki ora entuk mampir-mampir. Tapi ki mang mae mampir ning Cedilo nganggo eling terus 12 blayu pemirsa. Yo sangu. Sangu yo nyuwek godhong karo. Lah yo nyuwek godhong karo ya. Nyuwek godhong karo, sabar sak wetara. Iki lagi digoleki yo guys yo. Kalah karo Pak. Pak gak mlete. Iya iki kemendel lho aku ya salut tok. Anake sing wedok takut ketinggiane cah iki. Ben, syukur kok nek tiba tak syukurin kowe. Tenan. Halo guys, ngene deh. Ya, Halo ngomong. guys, ngene deh. Ora gelem ora ndekne yo. Oh, cara nek dipotong ki om. Ngerti guys, gak mau ngomong padahal nek di belakang kamera kaya beda sewu. Ganteng. Dim. Ditangkleti, ditanya mau es apa mau jajan. Nah. Mau sosis. Es rasa apa? Es jeruk. Cilok manis. Itu. Enggak ada kenangan cilok manis. Pemirsa duwe HP tuku es. Kae mbok es kulkul, mbok es apa. Engko dikek kulkas pemirsa. Mumpung ana liwat. Yo. Kae lho, gak wis tunggone mbak rame ya. Lupa uang. Kamu balik saiki awek? Iya. Balik saiki. Oh iya. Lama-lama. Nek gak ngene gak petuk ya. Ya, Den, bismillah. Halo. Kopi. Wis prawan kok Iya ya. Wis prawan yo gak melok Lanang. Iki lho. Bar wedok lanang. Bar wedok lanang, bar lanang wedok. Di, Den. Den ayo. Wes. Apa ini? Oh, wis bar. Sopo bajah ngono kok. Lanjut apa ini? Rae lah. Orang bawa itu. Oh gak. Oh tak pikir kirae tukang masak. Ayo. Sapa? Ya, dadah hati-hati ya. Apa, Lek? Aku malu kon belajar Asline emang tapi awakmu belanja tok. Gak itu masakin. Oh. Ya wis, kok tumben gak pesen lek dasi. Enggak iso wong. Oh, ya. Gak mampir iki. Nyentuh iki ya. Tapi tuku es, guys. Hati-hati ya. Omen bukan. Enggak ya, justru tengok. Gak. Oke. Wes. Oke, iki kembang apa, guys? Sapa sing roh, guys, kembange? Maksud. Iya, iki lho. Iki kembang iki kaya ngene lho. Oh, mendur. Apik, guys, lagi tumuk iki mae. Lho. Ya. Sia. Iki lho, guys. Yes, pemirsa cukup sak menehi videone mae dino iki. Iki mau mae petuk rencang-rencange mae kelas SD ya pemirsa. Dadi iso berbincang-bincang.
Jadi nenek salah omong, tingkah laku perbuatan keluarganya Mak Legini Family. Mak Legini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsa Mak KB, terima kasih yang sudah mendukung, mensupport Mak sampai sekarang. Mudah-mudahan berikan rezeki ning ngalir koyo banyu kali. Aku koyo Ibu Syukur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Ojo lali di like, di komen, di subscribe, ditutul abang-abang yang bisa ngikuti channel Mak Legini Family.